Wa walidalan den lahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan hari den sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak bi kukhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadha apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu dunya. Min nurihi saking nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padang apa al-kaunu. Wa takholalan manjing. Fi aqdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bagia kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama takhala kaya oleh manjing fiya ing dalem biat sapa man wong madha kang wis kliwat sapa man. Nah ini ki sifat sing nek wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Barjadi kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi. Seorang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Seorang lagi diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad, cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Iku jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bai'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe ini kama dakhala fiha man manto. Makanya Nabi itu sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut biate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabi'an. Wa Musa jek urip ya tetep dadi anak buahku. Jadi dia iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku bi humudi nari Faris. Lawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Berjanji. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloke pira-pira berhala. Warumiyat lantin balang upasaya tinu pira-pira setan nasama isange langit bisyubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro ja'alan bali sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jinni saking jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi sholati saltanihi kudalilun dadi ina khadiun tetep kese ina dillah yo ina khadik manani ina. Jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso. Iku dalilun khadik. Lama ta'ala qamin sanarusan semangsane dadi napa? Dadi kesandung utawa dadi napa nggih. Dadi kalah min sanahun nurusate karena terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi as-sati sing mencoro. Wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adhiya ulame apa adhiya apa sinar alame kang jumlorot. Ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa Adhiyaul Lami. Terus kitab madaih niku kuwata hatta urida. Sigo den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui.